Jumbuhaken menapa ingkang kula aturaken Gus Toti. Gus Toti menika DPD Permadani Jepara. Wilujeng siang Kang Mas. Bapak Dedi ugi mangke kepareng dherekaken atur panglipur nggih. Sadaya pangurus saking DPD kalian DPW, DPP aturan anggenipun ngrawuhi wontenipun Pak Bawi Mangagriya Bagya ngunduh mantu menika kepareng paring derek udun. Sumbang suruh mawon. Oh nggih. Sumbang sih tetembangan. Nggih. Tekak aos mawon nyun barang kula. Yoga iki mbok yo gerong barang kok. Yoga kok bisu. Ketok rak sumyak blas. Mangan pepak kaya karek gerong Pak Bawi nekane iki lho ya sik kaya royo-royo lho. Karek gerong HAE dipakani. Karo HAE. Lah nggih niku lho. Nggih. Kula niki jane ajros. Ajros karo piye-piye luhur wis jan railok blas. Taunana windanana artis ibu kota Jepara. Amin. Pak Prayit iku lek ra nekar iku suarane kowe. Halah nggih. Nggih. Pak Yoge kalian Ibu Sugeng. Sehat nggih Bapak? Sekali lagi kami mengucapkan selamat. Mboten kepareng nderek udu, Pak. Mboten kepareng udu. Sithik wae kok, Pak. Ora usah pelit-pelit to, Pak. Semarang kene adoh lho, Pak. Gus Toti. Iki yo ngiras pantes, yo swara kakung, yo swara putri ra ngono to. Bayare larang. Ngiras pantes nika biara, ya ta? Heeh. Promosi ceritane. Lah sapa ngerti saka kene mangke kondoripun mangke laris manis. Alhamdulillah. Nggih. Nganti piko Tepuk tangan, keplok nggih. Ampun sah dikeploki, apalah arti sebuah tepuk tangan nanti ada saweran. Nggih Pak Yanes. Jan. Wis profesi. Aku ki jan-jane dan isin temenan. Wis tak siapke amplop kok Gus, aja kuwatir. Kula mboten butuh amplop. Lah isine? Estu mboten. Amplop sak isine? Mboten usah. Ngamplopi? Kula niku namung nderek rekutaken kalian Pak Bawi. Dipun wangsuli sik. Amplop. Mboten. Sak isine? Mboten. Ngamplopi? Mboten. Lho. Lah terus rene ngopo jenengan? Ya njaluk mangan. Oh niku rak ulem-ulem njaluk kongkon njaluk mangan. Lah ya nyuwun dipangestu kok ya. Oh nggih. Donga sing paling mustajabah niku dongane Kyai kathah. Nggih. Mulanipun ora sarene ya ora usah ngamplopi ya ora apa-apa, diamplopi ya ora apa-apa. Nah ora diamplopi kebangetan ngono ya. Mboten. Amplope donga mawon. Nggih. Pak Prayit, mbok kula nyuwun sak padha mawon. Sithik mawon. Kula wau lho. Niki lho. Bu nyadong duka nggih, Bu. Mengke tak krepeki. Nah, DPP ngene iki ketok rukun karo DPD ngene iki. Ana saking DPD ingkang badhe foto. Kanane DPD kurang ajar ngene iki. Bluro, sampun foto Bluro? Rembang? Bu Indri sampun foto kalau mau Bu Indri. Kula niki dereng tepung kalian tembangipun mongso bisa. Jepara monggo Jepara DPD Jepara rumiyin kersanipun Rama Toti mangke saged musul sareng kula mboten dados menapa. Nggih. Iki marang dika ingkang muga-muga pas. Gus Toti. Rina wengi dadi
Gustoti saged sumusul ndherekaken pandhaswara, ndherekaken foto, nggih. Mangke nyekaripun dhateng mriki. Prasaja tur bisa matur sembah nuwun jumurung pangestunipun. Nyekaripun Gustoti sinareng kalian kadang-kadang kinasih ya. Ning saiki barang mukti kowe kok njur malah lali marang aku Siti kowe nasu terus ngajak padu jongono aja ngono. Mangke Bapak Siswanto nggih siyaga nggih dhateng lelipur nggih. Paripurnaning Bapak Toti ngrengaken swasana. Apa kowe pancen ra kelingan jaman ndek biyen kok nimas kowe janji bunga susah padha dilakoni. Ibu, monggo Bu, mriki Bu. Jebo ora ketemu aduh klinciku aja beto aku terus bali neng Semarang klinciku wis ana kandhang
jebulane rusak rusu terburu nafsu wakasane montang manting ragate akeh aku dhewe kang kebalanting keripik gedange keripik telo Bapak iki koncone akeh men padha rata monggo purba wasesa nyadong duka bilih kurang duka kangge kula Gojek paring panglipur Cobi dipun wangsuli malih pangandikanipun Criping gedange telo terus lajengipun nggih men padha rata didum koncone akeh rumangsa kok Criping gedange telo lajengipun enak rasane oh ngaten nggih nek dibungkus ya enak lah iya gandeng nggih matur sembah nuwun purba wasesa nggih nggih panuwun Gustoti saderengipun kaaturan libur malih sinarang Kromusik kang sampun siaga keparana mangke saking DPD Permadani Kabupaten Pati keparana siaga ndherekaken foto sinarang pengantin. Nggih, monggo saking DPD Permadani Kabupaten Pati mbok bilih papanipun boten nyekapi saged kaperan dados kalih. Ngoten nggih. Monggo kandharaken. Yuk kok lungguh ayo atur panglipur ayo. Heeh.